Wes le. Wes mana? Mbok. Mbok. Anu ngelak kowe. Kowe mesti ngelak. Mau sing neng awakmu mau sapa? Sing neng awakmu mau sapa? Kowe mau dadi rumangsa ora? Sik kowe mau dadi lho. Dadi kencang piring mbok entek kae. Mbok, ora ngerti. Urung balik iki. Urung balik Mas. Tak boyne Mas. Namanya Mas Wahyu, bener nggak? Ya berarti udah pulih, udah aman terkendali. Sing bau raksa wis ora ono, sing bau raksa wis kabur.